dapuk jaranan. Ayune. Barongan. Jaranan. Barongan. Tambahe lo piro? Lah piye? Piye to, Bu? Kok anggere wayah jatilan urung barongan urung bar jatilan. Lho jare sampean kan serba bisa. Lu serba bisa nek model ngene iki kok kacar ndasku. Walah dobelane malah. Bui bocah karek ndobeli kok iso. Yayu kok ngerti to nggon-nggon dompet lu kok paham to. Aku ki roh utange wong-wonge roh aku. Naik ke atas Bu Yayu. Iya. Mbak Puri gimana kabarnya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Alhamdulillah. Sukses selalu. Sehat Pak Sigit. Nggih, pangestunipun Bu Lurah. Nggih, alhamdulillah berkat doa dukungan sedaya sengkuyung warga masyarakat Desa Trembelrejo terkhususnya alhamdulillah kula sekeluarga Mas Lurah, Pak Lurah. Alhamdulillah juga diparingi sehat walafiat. Amin. Menjaga amanah. Amin. Menjaga amanah mewujudkan cita-cita warga masyarakat kami meskipun masih banyak sekali kekurangan Bu Padma. Mohon maaf. Pelan-pelan nggih, pelan-pelan nanti akan kekurangan akan terrealisasi. Bu Yayu, Nggih. sak menika Bu Lurah menika pinter pidato. Biyen niku lak Presiden Cakraningrat. Saestu. Menika dangu lho Presiden Cakraningrat. Wah, menika Cakraningrat keliling Uruguay menika Pak Bupati menika sendiri buburi. Luar negeri. Nggih, pengalaman adalah guru utama Pak Oh Sigit. nggih. Nate ketinggalan barang lho mboten nggih. Oh nate keturun teng bis diduke ning ngarebang pasar tumpake becak nika. Napa leres to Bu? Jenengan senengane ngantukan nggih. Nggih. Rumiyin. Asli pun. Dijak adu-adu kok Indonesia moro Uruguay. Iringan Indrajit nggawa panah arep panah Anoman. Iringane kan Mega Nanda ngono. Kleru dekne Meja Nanda. Tujune wong Uruguay kok ora mudeng. Uruguay ya kamu bau melok guyur ti ora Uruguay. Aku iki Uruguay luar. Alah Uruguay ora Uruguay ngerti. pundi to, Bu? Amerika Latin. Oh. Jenengan nggih derek. Lho aku ya ora to. Tembangipun napa buburi kalih Bu Padma? Nggih. Pripun iki Pak dawuh menapa? Derek Oh, nggih. manut sing kompak berdua. Kula kangen lho nek Mbak Puri nembang itu Caping gunung. apa itu. Iya. Oh nanti ya. Ini berdua caping gunung. Oh gitu. Di- Favoritnya Mbak Mesti ini. Di Trembol juga ada gamelane, juga ada latihan Alhamdulillah, terawih. nggih, pemajuan kebudayaan sedikit demi sedikit nggih Pak. Yang latih Ya. Mas Doyi ya? Sih. Oh, kerep mlebu napa kerep bolos? Dalam bolos terus. Wah lah nggih. gitu. Pancen angel digoleki bocah niku sibuk. Oh. Niki mboten enten. Mboten enten. Nggih. Niki heeh. Pun kendangi Cek. Mban Gambyong. Lagunipun Caping Gunung. Caping gunung. Sak bait Bu Lurah, sak bait Bu Dewan. Iya. Putrane Dalang niku Buyayu Bu Dewan. Oh ya, Iya, Mas luar kembar biasa. itu ya. Nggih. Mboten usah dijenggleng nggih. Mboten usah. Pak Sigit. Garwane Mas Rizky ketua SGI apa ya Gerak Gamelan Internasional untuk Kota Semarang. Ngagem bawa niki. Nggih no. Kangen lho suarane Mbak Puri. Kakean es temu Mas nek enten Trembul niku kula. Oh ngaten. Ngomben-ngomben kaya wong lawas men es temu. Nggih, kula nggih. Bu Yayu nek ngombe es temu pengalamanmu piye nalika ngombe es temu biyen Bu Yayu? Nggih, pendak-pendak nak pas buka poso ngoten kok es temu Pak Igit, rasa nanas. Oh. Nggih, rasa nanas. Ra mudeng awakmu.
Nggih. Saben bengi monggo Bu Kades. Ayo Bu Puri kangen lho suaranya. Kula kok ndredeg ya sebelah Mbak Yayu nggih. Oh, biaya. Kula wedi muni niku. Oh mboten napa-napa, mbak apalke kulhu mawon. Ancen cedhak jin jenengan, Bu. Nggih. Saben bengi Bu Yayu jegleng Bu Lurah Bu Yayu. amit ya Bu. Nyawa Jenggleng Mas. Wah ya Matur matur. nuwun kanca-kanca. Bu Puri berarti nek pun dados Bu Lurah dados ketua tim bergerak PKK nggih. Nggih, Bu Yayu menika nggih alhamdulillah. wonten desane dadi tim ketua tim bergerak PKK. PKK. Lah, nggih. Biasanya tanggal 10 saya selalu kumpulan. Oh, nggih. Terus piye terus ngopo nek kumpulan? Kami setelah berkumpul semuanya, ibu-ibu PKK sudah di Komplit. suatu tempat komplit. Ya. Terus kita menyanyikan lagu Mars PKK. Ya. Apal Bu Yayu? Iya insya Allah. Coba Cobi. gimana Bu Yayu? Nek Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera. Kok iso gemes ya gemes. ora sido. Saya tuh salut loh sama Bu Puri. Loh, kalau hari Kamis kok terus ada ibu-ibu 10 kumpul di rumahmu itu acara apa itu? Hari Kamis. Heeh. Ngapunten Pak Kok Igit. terus dom-dom duit ki apa ngono kae? Bang Mekar. Oh, Bang Mekar. Oh, itu juga nyanyi atau apa itu bilang apa itu? Ya nyanyi, Ukur. nyanyi. Tapi sebelum kita clear, Nggih. sebelum kita clear itu pasti ada sumpah Sumpah atau janji. Bang Mekar. Iya. Janjinya gimana Bu Yayu? Kurang lebih begini Pak Igit. Iya. Kami berjanji Heeh. akan membayar tepat pada waktunya. Heeh. Apabila anggota ada yang tidak bayar, Heeh. lainnya harus nalangi. Alah. Gitu. Iki dokter kok tukang utang to jan iki. Pak Igit gayane takok Bu Sigit ya melok mek Mekar. Lho, bojoku bulanane piro kuwi? Saiki seminggu 52. Agek entuk ping 18 sampai digoling meneh. Tampane ngawur ora tau Bu Ikit ngoten. Ora tau apa 18 lagi goling aku di WA itu lho Cik, tak simpen. Piye wiane? Goling oleh ora ya Mas. Lho jere Bu. Jere Bu kok Mas iki. Oh iya Bu. Wah, Bu. Alah alah alah. Titikane Pak Pitoyo. Iya. Yen memajang Go Bunda. Bu Dewan coba jajali sedikit ya. Yen memajang coba nadanya hayalah sola ya. Alah kok adan kuwi adan. Ya memajang kok. matur nuwun Mas Meriko barangnya dalange Oh iya. Duit campur sari saiki Meriko. Cik. Yen mah Yen mamajang hamong karo janur kuning janur kuning. Oh. Yayu. Alah, Kita. Pak. Bu Piye? Yayu gayane Piye? jenglenge nyekli dodo. Alah iki ana sinden jengkleng mumbul ora dicekel ya teko pundak kok. Mak Gandul. Gur ora balik. Kuwi punuk ya. Punuk to. Punuk. Kembang. Kembang wae waton Asik. guna Ayo, Pret. Yuk. Kowe. Masa iso? Jajalono. Ayo. Yup.
Sing kok mau incer kok Budewan ku lho. Kewanen. Kewanen iki kelanduk Kewanen. kurang duka wae. Cah. Kewanen. Iki mono Budewan. Budewan Komisi Komisi Jawa Tengah. E. Nah. Komisi E. Pripun riyen kula nggih nyalon dewan. Oh, kuwi. Nggih. Masa? Wah, duwe kuntek dijablok sing tukang nyalurno dhuwit kok. Dadi apa ya gembuk kuwi. Banner wong-wong iki 3 meter lah, aku ora 3 kali 4. Kayak KTP. Ngapunten nggih, Bu. Muni banner mung sithik, angger seminggu pisan dijabut pindah nggon. Semiggune jabut pindah nggon. Mbak Puri suarane gede ajek. Waktu capek gunung itu 350 ya Bu dulu ya. Ah, jogete Bu Yayu ya apik. Coba maju Bu Yayu. Ayo tak tung tak ya. Ayo Bu Yayu. Barong mboten. Luas. Pak Igit. Dalem. Jenengan mboten semerep to? Napa? Bu Yayu jenggleng joget ngoten niku enek sing apik. Apane? Susune ceblok ning weteng. Ngawur bae. Kita napa? Iki tumor kok. Lanjut Bu Puri. Dokter kok malah penyakit tok. Ya. Ya ndak, aku iki Nggih. nak mbuh nuwun sewu lho Bu kula Nggih. nambani wong sak trembul kasil Nggih. kabeh mung siji sing ora kasil. Nggih sinten? Doni. Kowe kenal Doni? Apal Doni barang lho. Tak kei pil sembarang pil ora mandi kabeh. Isih ngono Nggih. wae. Lah kae lho bocahe ngenteni kok tambani. Kalau tambane kalau Doni kalau. Kuwi nak kadung macak lipusi apik lho. Nggih. Namung setunggal nggih berarti Nggih. nggih. Itu menandakan berarti balita Trembul Rejo, Iya. remaja, ibu-ibu lansia di warga desa Trembul Rejo Sehat semua. Sehat, Amin. alhamdulillah. Amin, Nggih. amin, amin. Boten rugi Bu jenengan. Nggih. Saged ngrawoke Bu dokter Nggih. boten rugi. Penyakite dipek doktere kabeh. Ben nglumpuk ning dokter. Lanjut Bu Puri. Alah. Ya. Panas udan. Kula mboten mantun mriki mangke wedi nek kladuk. Panas udan. Panas udan, udan panas. Aling-aling. Aling-aling. Sanjae Bu Yayu ya sakit barong. Mau siang barong. Nggih. Mbok cobi Bu dokter. Mau terus Masa ganongan. dokter barong, Nggih. ora percaya. Trompetnya dicepake. Trompet. Nggih. Ayo bareng. Capek. Monggo. Boten sangat Gunung. Yuk. Ya, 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 ya. Alah, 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 alah. Yo, bocah. Hop, hop. Lah napa kok hum? Nate tindak mbloro mboten? Nate, Nate. nate. Ngerti barongan? Ngerti. Kertas. Lho.
kok ngendikane kok asulo. Asolo. Solo. Kupingmu sing ora tengen. Asolo. Jenengan kok sensitif napa badhe prai? Embuh aku anggar pegel kabeh ape prainan iki. Asolo. Cetha lho nginget aku karo asulo ngono. Padahal ora Lho asu. aku iki wong sehat. Asolo ngono lho. Asolo Bu Yayu. Oh. Asolo. Asolo. Kuping anggar pindah kelek. Kono pelatihe gudur sapa ya. Jaranan, genti dapuk jaranan. Ayune. Barongan. Jaranan. Barongan. Jo, barongan. Tambahe lo piro? Lah piye? Piye to, Bu? Kok anggar wayah jatilan urung barongan urung bar jatilan. Lho jare sampean kan serba bisa. Lu serba bisa nek model ngene iki kok kacer ndasku. Udah, nggak usah bilang begitu. Kita harus menikmati semua ini ya. Sesuai tenan aku rong bengi ning kene nasibku kaya Doni. Pun bupuri diteruske mawon. Pun. Wis Ngapuntene Bu Dewan nggih. Angel golek wong tuwek kakean pola angel, Bu. Nggih nembe enten iki. Wis gak apa-apa ya, Bu. Oh sae kok Bu Yayu nggih cak dodok. Sae, Pak. Bu Yayu sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo keinggal diberangkatke. pripun to? Tindak tanah suci Mekah Madinah. Amin. Alhamdulillah. Aku eling nek pas umroh kae bojoku ya kaya bojoku winginane ra gelem mantuk. Pengen roh manuk unta. Kono unta. Lajeng buburi. Monggo. Nadyan wadon sarata Jenang glali kebuane ojo lali akalane kolane mane banyu caping Gunung Karya Mbah Gesang ingkang nembang Bupuri kalian Bu Padma ngono. Karo engko Mas Danang ben karo ngrapekke simpingan ki wae Mas Danang benake men beneran jlugup kabeh ya. Monggo buka saking vokal Mbak Puri ya. dek jaman perjuangan njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene
penak to nang. Menung syukur bisa sing luas mburi ya. syukur bisa nyamuk gunung desa dadi raja Luar biasa plus kok Bulura dan Budewa. Terima Pak kasih. Igit. Terima kasih juga Pak Igit matur sembah nuwun Sama-sama. sampun maringi napa panglipur dhateng warga masyarakat kula. Nggih, Bang Bulura. Ki matur nuwun Budewan tadi Saya Budewan juga kesini naik kereta api ya Budewan. Kok ngertos? Loh, statusnya Mas Rizky nggih. naik kereta api nonton wayang gitu. Nggih leres. Saya juga matur nuwun Pak Lurah dan Bu Lurah karena bisa nguri-nguri kebudayaan. Karena syaratnya kebudayaan terus ada tidak lekang oleh zaman itu kan syaratnya wonten 3. Napa mawon, Bu? Nah niku salah satunya wonten penonton, wonten sing ditonton nggih, ana pelakune. Nggih. Lan kudu ana sing nanggap. Betul betul nika supaya budaya tambah lestari ampun setahun pisan sasi pisan ngoten malah. Nggih kersane. Nek iso mendino ngaten nggih. Ya maksudnya berpindah-pindah tempat dengan siapapun. Nah makanya terima kasih juga karena warganya juga mbok pilih sing memang seneng dados request terus Nggih, wonten kesenian wayang kulit, ketoprak, barongan dan lain-lain. Nggih. Wau nggih napa lari-lari nggih terus padha video, sami nggih. video. Jadi mudah-mudahan yang tersebar di media sosial
ada wayang dan kesenian lainnya, nggak kalah sama games-game dan tontonan-tontonan dari luar. Betul, Bu. Iya. Betul. Terima kasih. Nggih, matur nuwun Mbak Yayu. Terima kasih Ibu, sampai ketemu lagi. Mbak Yayu es kopi. Iya, iya. Terima kasih, besok Nggih. sampai ketemu lagi. Ngaten Mbak Nggih, Sigit. sembah nuwun. Matur Iya. nuwun. Sampai Bu Lurah juga terima kasih, Bu Puri. Terima kasih. Bu Puri. Sinden tak satu-satunya. tambahin iki. Jenengan iku lho. Waduh, Hansaplas. Wow, untu iki sesuk sing kenek. Terima kasih, terima kasih. Matur nuwun Bu Lurah. Iya. Bu Dewan, Mas Mbah nuwun. Sama Mbak. Wah, lah jenengan iku kok ya senengane kok nusul-nusul. Lah ditambahi gelem apa ora? Nggih purun to, Pak. Aja lali lho Bu Yayu. Gimana? Pakaiane nyewa aku lho. Oh iya, 30% milik. saya. Iya. Eh. Jangan khawatir. Mbak Mesti Bu Lurah Ya. jenengan iki napa to Bu kaya? Bu Lurah kok repot Yo ben senengane kok ya. Terima kasih Mas Dodo. Panjang umur sehat selalu. Terima kasih. Ngeten iki lho Pak Igit, ingkang Bu Lurah ingkang saged dinggih percontohan nggih contoh patuladan. Harus bukan hanya contoh, Napa, harus Mas? menjadi tolok ukur. Tolak Nah, ukur iya. nggih. Luar biasa Pak Bupati Blora, penjabat Ya. Pak Arif dia juga peduli dengan seni budaya. Adat istiadat Blora tansah diwuri-wuri katitik rawuh ngagem blangkon, Nggih. ngagem pakaian samin, Hitam. hitam, ireng. Nggih. Perdinipun iri derengki mboten pareng. Pareng. Jadi Pak Bupati pakai simbol-simbol. Betul. Nggih. Ah, piyaine grapi angger aku ditimbali swanrong mesti digaweke sego goreng. Ayo Mas Ki, mangan sik. Sego goreng. Ning buri kantor kene sego goreng Nggih, karo panggih teh pecel. kopi santen nggih ngudeg dhewe. Kok ya apa lho sampean Bu? Aku nate. Oh nggih.